그런 거 꽉 쓰레기인가 봐. 안 가고. 그건 그런 좀 만나는 문제는 안 받대. ular kambang ya monggo, sinom pare jodong ya monggo, bukan dari sawit ya monggo, bukan dari sawit enggak bu, menopo? Katra kemopo? Ular kambang gitu ya, di Barokai. Para pembina ekstra karawitan lan pedalangan SMP 6. Iya. Kena ora ditegeni karo para bapak pembina ora ngalah kok dadi koyo ngene. Iya. Pak Tohir. Oh, piantune telaten. Sudah sepuh ya semua nunggu ya nanti nyuworo itu nganggur rasa ya bergaya orang mau sakit mau nembang ini rasanya itu mesti kecanda ya ndok iki apa itu juga seneng kuyung di lor kulanang mas lelur juga dikancani cak isut ya ya jatuh di tindak panggung di serampake ndok ya ya serampake.
tang popo. Masuk geng dalu, Cak. Sugeng dalu. Suwe ra ketemu karo jenengan iki. Kados ngaten. Cek. Terus bundi kesan panjenengan lah. Dalu menika pagelaran wonten mangrujuk. Sak lelur kalih tak kisut. Nggih. Rumas kula teyuh. Penontone mau loro tok. Kok loro? Kok samene kae kok loro? Berarti kowe iki katarak. Eh. Kenapa kok loro lho, Sut? Kita beritahu. Eh, mikir lo ditandak sih. Terus ngene nyuwara banter kok dedak. Kita beritahu malam ini. Iya. Yeah. Ki dalang gendeng Siswantoro menghadirkan. Eh, kesek. Ki dalang gendeng sapa? Kok gendeng. Eh, apa? Tali kacamata iki. Lah dalang sapa, Dedak? Gedhuk Siswantoro. Oh, gedhuk kok gak ning masjid. Beduk. Oh, rupanya ganteng tapi ndos. Kurang ajar. Oh, romansamu. Tak lelur lu ngomong ketemu aku. Malam ini. Nggih, Ibu. Sewu Ki Dalang menghadirkan para perempuan-perempuan cantik termasuk kontes perempuan. Kontes iki apa to? Hah? Kontes iki apa? Maklum kowe kacili ra tau sekolah lan ngetoprake iki apa? Jarane kontes gak genahi. Kowe kok tak kandake bowol. Hah? Tak kandake bowol. Bowol sapa? Ya kancaku. Nggih, matur sembah nuwun Nyilimbuk. Nggih. Dening menapa utawi Bapak Kepala Desa lan Dinas Pariwisata lan masyarakat Mangunarjo. Lali kowe. Mangunrejo. Mangunrejo. Camat juga rawuh. Kepala wilayah. Uga rawuh. Kowe kok ero wae. Kuwi panyambutan Bapak Camat kanca kula niki kakean pil cengok. Kowe aja sembrono rumangsamu. Oh. Kepala wilayah. Di atas. Wilayah di atas Bapak Kepala Desa juga. Sopo? Lain-lainnya. Aku lagi iki lho, Sut. Piye ndagene wayange lagi ndewetek ora tau e. Cak, yo lagi iki aku. Cale lho. Beh dalem napa ketoprake mboten main dalem ya. Niki wau dipun prerekaken. Oh, kalian Bapak panitia. Betul ngoten niki. Karane jebak niki jebak. Eh, prai. Maklum nuwun. Nek benjang menika kagem dusun masyarakat dadapan menika dipun gratisaken kalian Bapak Lurah. Inggih. Neng kula trauma lho nonton ketoprak jenengan iki. Kenging menapa kok trauma? Aku tau ora sinten ndelok kok, Cak. Kenging menapa? Aku wis tuku karcis. Nggih, nggih, nggih. Arep mlebu ditakoni karo njogo karcis. Oh, ngaten. Badhe napa, Pak? Nggih ningali ketoprak. Nggih, karcise. Karcis kula lungne lho disuwek. Kula tuku meleh. Lho. Kula tuku meleh kula terus ditakoni malih. Badhe napa, Pak? Ningali ketoprak. Pundi karcise? Tak lungne disuwek meneh. Oh, bal ping telu disuwek terus gak ndelok aku. Lho. Niku sampun salah tampa. Adikus penjenengan tumbas kardis menika tandone gitu dipun suwek sing sagel dipun pareaken jenengan lenggah kursi ngaten lho. Oh, tak kira nek ora entuk. Oh, angsal. Nuwun sewu Bapak Ibu saha para tamu undangan yang terhormat. Iya, Bapak Gedhuk Siswantoro kena imbase si lelur wong disuwek aja tak tuku nek suwek tuku nek. Kesugihan duwe mau ya ora apa-apa to bantu binantu. Ku jadi wong seni ngono kuwi. Ora apa-apa, Pak Sis. Kowe sing seneng mangan iso iku. Ate kula niku nek nonton ketoprak niku mboten iso lho, Cak. Kadengan pripun? Mboten iso nate kula niku ningali ketoprak dilala manggone ngarep. Nggih. Nah, lakone niku enten ratu nuduh patihe niku nyolong pusaka kraton. Ya, patihe dituduh. Kowe mesti sing nyolong lho. Monggo kula niku ndelok ecore ngerti nek patih niku mboten nyolong. Nggih. Aku terus negane sing negasi wah kacau iki ngesake patihe. Nggih, lajeng tak panggung. Panjenengan munggah panggung. Munggah panggung. Nggih, nggih, lajeng. Ratune tak seneng, kowe aja macem-macem kowe dadi ratu. Aku lho ndelok kecore patimu gak nyolong tapi lho ngono. Pantol. Panjen ki eh dalang barang ki ya ketok ndos iki, Pak. Lho kok aku wis sapa? Aku ndelok aku ya. Eh,
Banyak penontonnya kreatif. Melu. Mas Dalang. Sampai pun ngetutnya omongan ini. Sampai pun kayak katut walu pitu. Rumang. Rumang samu gak iso. Ojo kayak menunggu iso. Pertama, nuwun sewu lho. Ya udah, nang ngatur ke. Pertama saya mengucapkan banyak terima kasih. Khusus kepada Bapak Kepala Desa yaitu Bapak Sutrisno. Gue roh ya dosa. Jorok, wong aku sak durunge takon karo ponak aku. Ketua panitia PHBN iki kan ponakku. Ponakmu. Jenenge Epek kuwi. Oh, Epek kuwi ponakmu. Ponakku. Lah ya aku teko kok dumbar, ora dikai mangan, ora dikai kopi. Pinter iki, Pak. Heeh. Ngomong kali ya. Iya, pinter Epek. Kayak jadi ketua ini gak kayak mangan aku yang mau menengahin malah ada lontong ini Mak Miswi malah kalong bayar aku hari ulang tahun kita berdekan aja dundang gak apa? Ngisi-ngisi mau aku dewa ya urung rumah kamu kok reno-reno ini tak mau ngi ya Pak Ede matur nuwun sangat ya Sut diundang ngibur masyarakat di desa kendin mau Mangun Rejo itu dicatat tuh ben pralali Mangun membentuk Rejo ki rame jagame jadi tujuannya kepala desa menduduki kepala desa ning Mangun Rejo membentuk masyarakat Mangun Rejo damai dan sejahtera pinter amin lagi aku krungu kabar Sut ngene iki kok amplopmu ben ditambahi cruk. Alah. Eh, Sut, tak wene kabar bibar Agustus itu. Okay. Iki lapangan iki arep dianake apa? Dikeki pemandian. Arep diwangun karo Pak Lurah. Ya krungu informasi ya to. Wis dikeki iki pokoke dibangun lah. Ngene iki. Mulane ketoprak mulai entuk main kene neh. Neng genun saya u cari lor. Inje cari. Sanglot pulau ni u ketoprak ni kono-kono spodo belum tikar. Ini ketoprak itu dengan kau si eksis. Lu, tak si eksis berarti kau panjen juragan pun nekat. Wah, nekat ngire. Nanti abdi ni seni pejuang seni kediri. Inje. Ini pun tak ketoprak namun dengan. Inje. Panjen kau berarti kau pahlawan seni. Bujangi. Kasono kadar kau tu nopo kados nopo kimawon kulo lampai. Awet kulo meniko jiwa kulo meniko jiwa seni. Pun asal ada nak ketoprak kulo buat nenter nganding ali, sampun kebiasaan ipun. Kulo mendoprak mereka sampun 35 tahun. Ngaten. Niki berarti pun karek mate. Rumang samu. Kulo sewu kagem pemirsa ibu, sing pinarak neng isor, sing hati-hati. Hanya po. Engko lek enek orang-orang mampir kecamatan. Ora nek koso. Ning panjenengan seniman kados njenengan niku wis ngrada. Kula niku nggih 5 taun lho dapuk ngetoprak niku ta. Oh, ngaten niku. Lha barada unesa niku rumene nang sing ngedekne kula. Oh, panjenengan to? Lah, pun dulu. Lho, kula niku nggih dapuk kaya njenengan ngoten. Sing dados penangsang niku njenengan. Mboten jarane. Oh alah. Panjenengan dapukipun gagak rimang. Ganteng-ganteng kok dapukane dadi jaran. Malah golek sing penak. Nggih. Dari tani wayang Jawi iso kowe? Ya aku seniman kae cek bobotane ibuku ya aku wis seniman. Masa? Ora nyanyi ngono ki rasa diwarai wis dosen ngene iki. Nene nane nana nena no nana nena no nana nena no apa kowe jenenge? Apa jare? Lagu apa? Mono jerene. Oh, budek tiba kowe iki. Kula pas niku mboten mlebu. Oh, kuwi indung-indung goblok. Oh, indung-indung to. Heeh. Kowe ora usah nyawang sinden. Aku kok padani to sinden. Cara buah sing ndak montor ora usah. Wis digawe dagelan kono-kono percuma. Oh. Apa yang dia lagi jagelan lah? Ayo, saya ini dijawab ke indung-indung. Ya dong. Hene omah omae sopo Sut. Hene omah omae uwong. Wong kuwi jenenge sopo. Wong kuwi jenenge Pak Sutrisno. Kepala desa Mangunrejo. Oh, kepala desa. Enek garasi gawe ada apa Sut? Enek garasi gawe ada
mobil. Mobil gede mobile sapa? Mobil gede mewah punya Pak Kepala Desa Sutrisno. Aja cowo-cowo. Ya ben ngono. Oh iya. Kok amplopku ditambahi tak kepal lho. Iya iya. Enek kandang gawe ada apa sut? Enek kandang kangge ada sapi. Sapi gede sapine sapa? Sapi gede sapine Pak Lurah wis kalih. Nek kurungan gawe ada apa sut? Ono kurungan gawe wadah manu. Manu gede manu sapa? Manu gede manu gak wani. Ngapa kok ora wani ki? Tulung yo. Kamu sebagai pelawak. Iya. Media masyarakat. Jadi jangan mengutarakan, jangan mengatakan sing porno. Leh. Memberi pendidikan terhadap penonton secara tidak langsung. Oh, tibae enek kadebut lagi. Enek kepala dinas kebudayaan. Oh, panjen kowe yo. Mulai karo Pak Soni. Lho, ngono kuwi rasa didelendreke. Manuke Pak Lurah Kutut sing ning omahe lho. Sine gantangan karo goblok. Oh, mama lek manuk kutut. Lah kok manuke sapa lho mangsamu? Anggepku lek manuk kutut. Ngawur kowe iki kok sok aja salah tompo. Lah mesti awakmu yo gak wani lho. Napa? Liyane yo wani tapi lek sitokmu yo gak wani. Wani kowe? Wani. Ayo jajal. Tenang. Heeh. Ono wae. Aduh ya ampun kisut, wis disepel ke sore mau kok metu. Lagune piye lho? Heh, kene lho. Lindung-lindung kepala lindung. Eh terus ayo. Sikal pocet jam dalam jam. Iya iya, wis tak andang ayo. Indong-indong lho. Heh, ndek ya jajal. Lindung kepala mbak dhewe. Malah sak joge gak dingoni karo topet iki lho. Kowe iki pancen dong kepala induk. Nah, terus disawake saire. Heeh, dadal. Ono wakul go wadah opo? Ene wakul gawe ada sego. Ya kok wani kowe? Ya ya sego. Wani yo. Ya iya. Ya pare sego. Lah iya. Ayo gue lali ndalah. Wong jek arep gemot dudukane lali. Ya api. Ayo. Kenapa nak upama negara tidak negara hukum tak pakai. Pacok kereng-kereng. Ojo kereng-kereng. Tenan wis dalan sajake bar ngombe lengo yuyu lho. Cuma bunuh wae. Ngono. Nang. Ngono arep marok nang Lumajang kan dulu tak jak kowe. Ayo. Aku tak di kowe. Ditutup ning mriko lagune wae. Aku kok jak ayo muah paling ora kok bayar. Ayo. Ana wakul. Ndak. Baleni meh. Ya ora apa-apa biasa. Ana wakul go wadah apa? Ene wakul gawe ada sego. Sego kuwi segane sapa? Sego kuwi segane bulura. Pengen wani ta. Kene yo. Abrahi lelur iki yo wani. Ya iya. Abrahi. Kaya ngono jurane abah. Lah rong matamu. Abah bosok. Ampun. Ono entong kanggone apa? Enek entong gawe hidup sego. Ayo. Entong kuwi entonge sapa? Entong kuwi entonge bulura. Lho kene yo, abane lho iki yo wani ya. Jojo, aja mbong-mbong goganmu tetep. Soale apa? Aku wis jangkep. Ayo lali meh. Ono meneng ta. Gak lali padahal wis dicisiki lali. Ditanono kuwi kok bayaranmu tak potong. Jojo ta. Kowe mati uripmu bengi iki nek aku. Aku yo njaluk tambah dalan. Ono cingkir nggo wadah apa? Ene cingkir gawe ada kopi. Kopi kuwi kopi ne sapa? Kopi kuwi kopi ne bulura. Wani abah ini lho yang ini wani. Wani nah. Dan kau wendel. Abah garing. Ono gelas gue ada apa lho? Ini gelas gawe ada susu. Susu kuwi susu ne sapa bongkok? Susu kuwi susu ne. Ayo. Eh? Aku
ngobrol karo Pak Lurah kok. Bojone bawa. Ora paham iki. Ayo. Kacil lawan. Dari urutan kecamatan Dulurah kok nyrekeke dibosot kok. Susune bojone. Bujangi, yeah. Ampun kegojekan. Yeah, ini Pak Lurah malah ngerasakan nyuwun seruning mesti kotuban. Seruning. Bok asmoro. Bok ngate. Malah dalu meniko konco-konco saking kerikilan gresik nirawa mriki lho Pak. Oh. Lu sastra wong nggih nggih. Ora kanthi ngenteni seso. Oh ngaten. Moko benjing niku nanggap kula dalu niki lho Romo. Oh, nang benjing itu dagelane. Oh mboten. Oh mboten. Muga-muga sesuk jadi. Nek dagelan tuwe gampang lali apa lali. Oh ngaten. Oh nggih. Kados kisah to mriko. Padahal dagelan loro ki suwek kabeh. Tak sida dijak karo Pak Yano. Tak kisah. Golek dagelan sing nom angel. Lha, regenerasi dagelan macet. Wah, ngetenan. Tenan saya. Regenerasi dalang kathah dalang sing nom-nom. Biasa niku nggih dalang apik kalau wingi menang ten tingkat Jawa Timur. Oh, ngaten. Alhamdulillah. Nggih. Pengrawit nom-nom iki contoh. Nggih, sama niku bih bocah yo gandeng. Nom-nom nggih kathah. Dagelan kok yo tuwek-tuwek. Lah nggih. Sing nome kok ra enak ngoten. Sing nome padha. Dagelan tuwek-tuwek niki Pak, sing keren iki. Sing kuwasa pancen digawe urip ngenten menawa niki loro niki pun tek pun belas kudu disyukuri. Nggih nggih nggih. Kok dadi lan niku biasane ora sampe tuwek biasa. Sampai kok malah ngino loh. Oh mboten sabagyan niku lho dereng sepuh nggih. Oh. Nah niki sedhela kole kok ngaten. Do nggih to? Nggih. Malah sinten niku? Ar anu sinten? Kancane Haryono. Haryono. Nggih. Wah kan njenengan niki dalang niki nggih mugi-mugi kemawon. Niki pundutane Pak Lurah diaturke rumiyin. Monggo. Sriuning. Sriuning. Monggo, dados. Sing ngantuke adik-adik iki napa sing siap? Sing siap sapa? Ambar-ambar, ayo Bar, ayo Bar. Iki lho Ambarwati sing kok Cina lho. Supati mul. Ya, Mbak Pati. Iki lho. Siswi dari SMP 6 Gayam. Iya. Kowe kok nek luwe neh lho. Ujar tamu entek kok nek lu joget tak kaya. Barang-barang. Piye piye? Kowe diasta miki. Heeh. Dek Cahayu. Amber Sari. Nggih. Eh, sing sopan lho ya. Dek Cahayu. Eh. Nyuwun sewu lho. Bulimbok nggih nyuwun pangapunten ku. Nggih, tak kesut. Tak kene sapa tak kesut apa tak kelur. Didhawuhi. Pripun, Mbah? Lah, ya to. Ya ora. Arep ngajar ora kowe? Mbah muda. Ngomong ya. Eh, utung-utung. Jalan kula tak mulai. Eh, rasa mulai. Bocah niku ora jujur, nek pantes celok Mbah ora mungkin celok Mas. Kowe iki kurang sopan nyelukmu. Muga. Munggah. Munggah. Mboten samuntu. Adik eh mikir mikir ndi mikir? Mikir diasta. Mikir dipun asta. Monggo. Sampai ngelombah kula. Aduh kasihan deh lu. Ndak. Ya pripun? Pancinya pripun? Lah kudune piye lek ndak? Paling gak ya. Aa wo. Ee. Wah, iki seneng Mas dalang lah. Burine. Eh, saiki ngene. Upamane iki Sriuning awakmu Wiratmaya gandrung jajal jajal iso gandrung ayo sajae cocok jeneng iso ora ora iso jamu se kowe nek gak iso kowe mundur mulya bayar rambut nang tekno muga-muga gak dibayar cek doncong ayo kan iso ora gandrung ndak menawa tak tapi witi lho iya ning dramane dhisik Wiratmaya drama ini kalau Sriuning piye ngono lho. Lho jauh saiki kok kakang cangkem lho. Kurang ajar. Mulane pelawak iki gampang jadi. Wis tak disinu kan sewu ana galang. Wis, tak disentak ya. Kakang barang
ora kaden. Ayo. Iya nene kawang. Lho, kok kesusu gandrung? Dipurbo dhisik, bocah ayu Sriuni. Ngono no. Bocah ayu Sriuni. Nggih, kula. Yo kene kowe atuh banget karo kakang kayu, cangkem ke takon nek cangkem. Dah. Jan hebat tenan. Bapak kisot iki. Aku mulih koyo tansah tutus to karo sliramu, Kang. Sing merabul omongan kok koyo bakul top. Aku duwe cara iki sendru cetil. Wah, opo sing dadi keganjelane nganti? Kulo ece lan ben nek marang pagasan ta. Kan Mas Prabu. Kulo sampun tresno sanget dumateng panjenengan. Yang pancen tresno yo kene kowe tansah renguen penggalih lan ora kaya padatan nenggon suguh marang pun kapan ta. Kan Mas Pirat Maya. Kaliyo. Kupinge ya kate jam. Iki nyarpo lho iki. Ayo, Mar. Kok ngomongen tenanan ya wis nyanyian biar. Ya, nang bawa orang yo. Ya, wis langsung. Langsung mawon. Nggih, monggo. Thank you.
Kowe rasa melu-melu, tak jeloki meteng kowe engko malahan. Kowe kok roh nek ning kene ana wayang. Heh? Apa? Ayo, Sot. Lho, kok menggah-menggah kowe? Bebulane dagelan tuwa iki nang mati ya kowe. Ya aja to. Kancane iki ya diwet-wet no, Cak. Iki pundutane para kadang mau rata-rata ngresake nyuwun gubo kasmoro. Ana sing nyuwun gubo kasmoro, lha mau nonton telu sing nyuwun gubo kasmoro. Nah, apa sing ngaturke sapa? Nah, niki kudune Warianti iki kudune. Monggo, Warianti. Sing tau duwe pengalaman gubo kasmoro lak monggo ya. Lah. Lah yo ora to lek gubo ngene otak. Otak mau. Sayang bayo. Nek iki lho, Sot. Nenek iki tekelane mambek yo iki. Lah, amso kuwi ora nganti 5 menit. Tenan. Be. Lon. Ya muso Warianti ya. Lho, wani mundure tak, Sot. Ayo maju. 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 Alah, oh bojomu wis mati lho kok dhek kok mongke. Sot, dadal. Wadana ana piye iki? Iki tenan. Alah, aja gawe lho. Wis tak daglen liya lho. Eh, supaya kuwi cara kendaraan sepeda motor. Lah, motor apa? Apa kuwi? Nek buah kan wis. Nah, apa mau pedah motor, pedah motor. Sepeda motor ninja. Oh, ninja. Oh, ninja. Oh, ninja. Katik sing memiliki mesti pejabat. Masa toh, Sot? Bangsa ada polisi besar. Weh, mikir mati yo meneng ya. Tapi ya gak meneng. Ya kampanye ini kita bang tenteng neng pandit ya. Entan toh, nanti ojo omong ya. Lah iya. Cara sepeda motor. Lek jenengan gih, ngapunten loh sajere. Nah, pandit. Biasane lek nih sak meter nih gih. Anu, kenapa? Ambulan. Ambulan. Orang apa-apa, Sot. Ambulan ini gemet mayit. Goblok. Anake sing senior meng kalau aku mbah. Saiki sing senior aku dianggap motor ambulan. Apa aku wis mambu batang? Ya ora apa-apa nyatane wong kowe mau iso ra. Terima kasih atas ambulanmu ya. Rupane ayu tak sel gak gelem. Eh, aja. Iki wis enak sing duwe. Karuan aku lah. Bojoku kan wis alah bali cangkalik mesti tawa ditinggali pensiunan mesti tawa lha lek timbangane nganggur tak rabi yo wani piro nek sakmene biasane gak uyep lah piro gak uyep gak uyep kowe tenang lah lah kowe nek gawe hasil bar kowe kowe to gak ngados kowe sampean tenan gak uyep durung kowe kena lah, nak punya pas kue ya, panjela lagi watu, mak cekok mak peluk mentelan kena wong kue, mudar kue. Bon, mas dalang aku nak kena kok digelak elekan lo, jadi aku kok yo elek. Lo, panjang nemen nasut. Oh nemen. Gubuk asmoro. Khusus untuk bapak camat, lagu gubuk asmoro akan dilantunkan.